Welcome to our... Welcome to Mobile Legends! Klaim Mbak Cipta. Astagfirullahaladzim, malah mundur ki undang asu malah ni mutiar mati ya MME pekok MME. Kalah meneh iki. Panik.
depan lo. Lah sap aku tak zooming wes. Iki yang ki ngono. Ayo Pak digas Pak iki. Yo. Teko aku kok. Awas Pak. Mati iki. Sip. MME yo bro, MME nak dungune pol MME. Nah, ngono oke. Mundur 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 Silvana mundur. Mati kah? Oh, sip. Mati, sip. Rene Mas, Rene Mas. Aduh. Mati ki. Sisan. Nganune rodok ngetrol iki magene. Kena darah separuh. Kena. Matanya iki mati iki caki. Tengnya mati ya. Ulti uwekku. Oh, dua flicker toh. Duh, salah lagi kok ya. Aku kok ngisore cepu ya. MME. Semi Japane sih. Tak semi. Mentor tu kalau tu atas itu. Kita bersama kita. Mundur mundur mundur. Kerintok
Vale, percuma gue uti aku. Ayo ngilang yuk. Tajaknya. Nang turet bos. Iki. Mati. Terus mas. Fokusnya tengah, Mas. Terus, Mas. Santai-santai, mundur. Awas. Aku TV. Mundur, Mas. Santai. Coba. Awamu. Ayo, Mas. Parane ucul. Jangkrik. Wah, lolos meneh. Mundur. Munduran deh, wong limo kok. Ayo, kayak enggak. Kayak limo. Ngelor kan? Iya. Fiksanane ya ahli. Sebelnya. Celes diangkat Rene Noisone. Ki sapa kur urip ijen ki? MM ngepus aku mati kan. Aduh. Anco. Aja metu aja ulti dhisik mundur magine iki ngopo magine Aku kan rina bro. Awas Mas aman hati-hati lo Mas. Sabar Mas. Ratri siap-siap Ratri. Ratri siap-siap. Pokok tri. Ah, ganda lu. Roto. Ayo yong hilang bareng. Kena tapi yuk. Wah, orang mati. Kuat ki. Wah, bahasane aku ki ketemuan ya Gusti. Lha kok kok banyak amuk. Kok banyak amuk orang. Tenang talak nih. Aku padha mung obat nyamuk koyo ngene, Bro. Ya wis sesuk menara. Aman sih. Ora opo sih. Iki banyak amuk iku kok malah berguna iki. Mundur mas. Wah, si Tine. Oke. Mundur. Ono Vale soalnya, samar aku. Oke, Widya.
Paling kita no. Biasanya kalau kapan mati. Sip. MME. Piro? Awas mas, tenge kono zooming. Kene kumpul kene. Kok anune rung ketemu noan. Iki. Waduh malah kena itu. Iki kan aku zooming, aku zooming. Mati ya. Los. Oke. Lot, aku lot, misalnya aku los. Keluar mas. Cari wangi mas. 6 detik nih. Siap. Ada oh. Wah. Mundur. Ngenteni lot wis sapa ke? Apa mati ora. Paling ning anu rumput bah biru. Awas. Kepung wis lak wis. Ceret kelewatan nangi. Matane iki nek kabeh. Mati guys. Mundur aluan mundur lah toh. Tarik api. Mundur ada. Ayo ngilang mas, emang ngilang mas. Konangan kene baik ki. Lah toh,
Celet sih ono nganune yuk sono pikere yuk mundur iki ah terlalu barbar iki cak MM yuk mundur sip los ultrinya cuman hilang lah. Panio. Waduh, ra mati lali ke. Gila sithik meneh. Ah. Mundur dah. Saman karo aku ya Mas. Kono ketoke auto lock kok. MME. Aduh, rak kena aku kok. Zaman malah ngelok tanknya. Kena tank. Sama nggak iso ngelok anune ya mas? MM Vale. Orang nongol. Oh mati wes, mundur mati wes mati. Oh nge-freeze kono, oh mati ke. Mundur. Gak kuat bos. Mati. Tengi kono mati ki. Ancok mati. Ngapain? Silpan, ya Allah Gusti. Wong nyawa tipis ora mundur malah maju ki piye sih? Ya kok dua ya tapi mas kalau kudulmu yang mau tipis malah maju jelas hah? Ngarepnya ses ngebab farming mas gak apa-apa mas ini gugur kayak lo wah dia itu kuat nganu kok immortal lo ayo pecahnya po mid
aduh lali sinyale mulai rumah. Mundur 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 ojo ojo. Iki. Mundur kok mana tuh tak ini. Tengen mati ke? Ya Allah Gusti. MN iso mati ki. Sip. Menang kok. Ora ana minion sayang anjing. Ah, minion nek tekan. Minion minion. Ora usah ngelot malah lor iki piye sih? Wis iki minion dah, wis ah. Nyah. Lah nyoba sak ini malah dipajokke ra malah mundur. Nambah ora poine. Nak nganu nambah, Mas. Ora. Nak wis munggah saka 1499 nambah. Tapi koyo edora dirot aku mau njaluk nganggo dirot yo ora nambah yo ora kalong. Aje. Lagi nambah soalnya wis 1600. Abot kono vale kuwi kertas. Kombone ra. Barono zominge apa? Asasine MR. Te, njukuke.